watak kaya waktu niku cetha beda niku gambe wonten mriki. Ya Mas Derajat sembangun panjang kuyungipun demokrasi semua warga Mas. Ini seakan-akan maknanya kan sama. Iya. Artinya berbeda. Kok iso sampean ngerti beda? Oke, nek sehat. Heeh. Itu artinya Lha aku, kowe butuh betangane yo. Butuh dari nyakot dari jagat dari bathuk dari utak. Saiki blodot cocotan. Kowe gawe nyakot, saiki blodot cocotan miliar kowe. Ono apa? Dan terima kasih ya sudah